Sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Monggo Ibu Rai Anom Suroto Kidana maju jalan deh. Setiawan siap-siap. Dieleke wis wajine padha. Selamat ya Dek ya, sukses selalu berkah. Wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. Foto dulu Mas Mawar dadi cakae agama. Kakak sini nang waktu luhur lan yakti ngedoke tidak mungkar matur sembah nuwun lani sajang kepe ayo kane kita sembah nuwun berkah Mas Wawan juga Mbak Sarsi itu perintah agama. Silakan Ibu monggo. Pak Yakob, mohon izin lagunya apa nanti? Perahu layar, oke siap. Perahu layar masih. Perahu layar. Pak Yakob, Bapak Yakob, terima kasih. Mohon izin nyanyi sendiri. Oh iya, Bapak punya lagu apa? Sekalian numpuk di sini. 100 lumayan kan gopek. Emberan. Pak Yakob serombongan mohon izin ya juga di sini Pak Yakob ya izin ya. Ayo koncone dhisik gembira. Ibu joget monggo. Nyanyi nggih.
wis sore ditinggal apa nyawe-awe kayokane ngecekake wae ene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe kayaknya agak iriang Matur bangun Ibu sehat-sehat. Alhamdulillah matur bangun barokah sehat-sehat nggih. monggo segeramu para tamu undangan Mangga mangga. segeramu Banyune sekara Anglia monggo abangku menyala abangku siap Pak Yakob malu-malu Pak Yakob itu mohon izin monggo dikit lagi Pak goyang lagi Tanjung Sinala ora jemput-jemput karo besok goyang ngilangake rasa lupa lesu lagi dewe sek Pak pelan-pelan Bapak aslinya dari mana Pak Yakob? Kula Solo, Oh, Solonipun pundi menika? pinggiran kula Boyolali. Pinggiran. Oh, Boyolali tanggane dhewe Pak No. Nggih. Kok hafal lagu Perahu Layar Pak Yakob? Enten sejarah. Oh, Histori nggih. tak tenan ta. Kayaknya berlayar berdua. Tak ya tenan ta. Pelan-pelan Pak Yakob. Jebul wis sore. Ngoten nggih. Nah, yuk monggo 1 2 3. Jebul wis sore. Asik. Ditinggal apa? Patok awe-awe. Ayo kan meliwan. Dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Alhamdulillah. Sembah nun Pak Yakob. Terima kasih Dede banyak Rizka. Pak Yakob. Mumpung di sini Mas Wawan lagunya apa? Iya. Dedek, di sini lagunya apa? Punya lagu apa sayang? Mas Nenu punya lagu Mas apa Nenu toh lagunya Mas apa? Nenu? Mas Rani punya lagu apa? Nanti yang bayar Bapak tenang. Pak Nak, Eh? kowe ngerti apa ora? Kendengi wis gak iso turu mergane apa? Arep nyawer penyanyi. Wis Tiranu lagunya apa, disiapi sayang? pokoknya. Lagunya apa? Lagunya terserah ada nggak kira-kira? Oh terserah. Terserah aja. Iya. Nggak punya lagu Mas Nenu. Mas Wawan punya lagu enggak? Mas Wawan lagunya apa? Alah, Mbak E lagunya apa Mbak? Ada nih kok. Mbak Yu sih lagunya Mbak apa? Santi. Mbak Santi. Mbak Santi lagunya apa dangdutan boleh Mbak Santi? Genane kayak Mas Wawan ini saya digoleki rondo lho. Orang ngajari ya. Oh lintang. Oh, Lintang Asmara. Kayak ngerti aja, gaya banget. Rondo kepling sama Lintang sih. Rondo kempling terus neng Lintang Iya, Asmara. mumpung neng kene. Monggo, ya Mbak Pepi. Mbak Alinda bisa rondo kempling? Bisa. Ya, ya udah Mbak Linda boleh. Kabeh neng kene siapa ngangkat turun. kabeh Oh toh. no. Nah. Soalnya cuma sampai jam 1 harus semua. Iki Pak No, ini Apa? diperkenalkan, ini kebetulan masih family semua. Iya. Ada yang ngutiku, nah iya. ini budeku dari Jogja. Kok mirip mami ya Mas? Iya toh kan Dani kok balake ya padha ambek mbokku. Kanjeng Nah, mami nanti kanjeng mami. Sebelahnya itu mamaku, Mama Uti juga. Oh, Ini iya. ibunda dari Mbak Santi. Oh, nggih, sehat-sehat. Nah, budeku Jogja itu ibunda dari Mas Nggih. Wawan. Antum Pak Muji, sedaya pendaringan sehat. Sebelahnya meneh kuwi budeku dilok engkas arep mantu. Alhamdulillah. Engko sing ditanggap Mas Wagino. Oh, asik. Ngandani to.
Tenan, iki wis Nggih, ngomong. sehat-sehat ya Bude. Awet sepuh dirgo Yosua. Kok awet sepuh to? Ya. Wong nom-nom ayu-ayune kaya ngono. Walaupun nom tetep awet sepuh ki teko sok mbiyen. Oh ngono to. Nek kowe pengen awet nom. Ora. Lah iya. Lah iya. Ayo Sep, ngoh. Yuk lagune Rondo Kempling. Diucapkan selamat datang juga selamat siang untuk Rondo Bapak Ibu Kempling. tamu undangan sekalian. Mas Gino, kalau tadi bapak-bapaknya sudah, ibu-ibunya belum. Iya. Nanti ditanyakan ibu-ibu punya lagu apa kira-kira Bu? Boleh? Nah, Lagunya nganu Rondo Kempling, Dek. nanti boleh setelah ini lagunya apa nggih? Ya, Jogja, Boyolali, Sragen, Gemolong. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Yanto kadi ngaren tindak wae ora numpak taksi Yanto dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Papi yang nyanyi dua sama papi ya. Iya deh. Tope wong legan golek ngomong. Niki blonjon apa Bayu padhe pindah. Ampun gelemes, amin ampun ku jiwa. Kula rondo hanyaran ditinggal Lunga blonjon nang pasar pae. Kowe prawan rondo kanggo kurapati ponte. sing marang mas, aku gelak apa anting-anting. Josu mengelan, ya pin rondo dijamin gempleng. Kita ke bawah. Mas Awan Kejang Mbak nggih. Santi, terima Mbak kasih Santi. banyak. Berkah sehat selalu. Nah, balik yuk, balik yuk. Hendak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Mas alias kebetulan belanjane kata rodo kabotan yen burung mas enggal-enggal ngrencangi gegan omah ngake kula pahit. Mas Tugiono Dek Wiwin Weke tobel wang legan golek momongan Niki blonjon apa Mbak Yu badhe pindahan Ampun gelo
thank you matur sembah nuwun rasane sudah nggih diaturke niki tinggal punya Mbak E. Regita Campursari ini Indonesia Raja Wali Ebla Eble pengandangnya Indonesia Om Sangon biyen nalika arep lunga kekes tarengko ana dodong takis tak arah kebak rasa kowe kodo yen bakal setya neng seberang lor kretek unengan abot rasa ne wong pepisahan Regita goyang masih Dewi gocap lagi setahun kerja aku ketemu konco desa ojo banget nelongso jare kowe wis kena godho aku menyat banjur bali menyang desa kaget hati semu ora percaya tekan omah ulem wis ana meja sesuk-esuk sliramu polok rompo oh wiwit jebul kowe ngapusi oh atiku lara ginawa mati oh wiwit jebul kowe blenjani oh atiku lara ginawa mati Regita nalika arep lunga kekes tak rego ana dodo tangis tak aras kebak rasa kowe kondo yen bakal setya ning seberang lor kretek unengan abot rasa ne wong pepisahan aku cap lagi setahun kerja jare kowe wis kena godho kondo aja banget nelongso jare kowe wis kena godho aku
kaget hati semua orang orang nih jebol kowe ngapusi oh atiku lara ginawa mati oh wiwit jebol kowe ngapusi oh atiku lara ginawa mati aja Mas Wahyu menikah kertek kuningan. Monggo cinere jumeneng joget. Monggo Bapak Gino nggih. Tugino. Oh Tugino. Nggih. Ya padha to, Pak Gino. Bandung Pak Tugino. Jarane ditumpaki keluarga besar Cinere. Sugeng siang Mas Reza Widodo. Sesek mlebu sejeng masuk Kak. Nalika slira
Pepi, Kak Pepi, Kak Pepi ayo di Kak Pepi, Kak Pepi, Kak Pepi ayo di Taun ono widonono tak anteni neng pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon seliramu wae dek wiwit Ojo lali pamulingku Uke mono panas janji-janjimu Aku kan setia satu Tak anteni nanti sakelemu Pak Tugino saking Cinere sampun diatur ki. Bapak Tugino. Ayo satu meneh sekian heran. Dek wiwin sing tak tresnani rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong seliramu dek wiwin pepucane ngati monggo Kak Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe ning rasa tresnaku rino wengi sok kapan dudomu Dek wiwin sing tak tresnani garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara notasimu salah notasimu mau salah sing mau arep masuk nang seliramu salah potong Nadyan sepisan ketemu Tianane wali Wes urung. Ning apa sliramu tega Tinggal aku, Dik. Tinggal aku ngaboti mbok lunga Atiku Gustiku lan nyuwun ngapura salah dendo Hah? salah dendo Ora, iki wis bener kok. Iya. Pokoknya sairmu dhewe. Mas Tarwin selakit bergoyang masku leteng aku wong ayu sing tak tresnani rino wengi
mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu bae ujane ngati Latihan sepisan ketemu Ananging gede Rasa tresnaku Rita wangi tansah Antu sok kapan dudomu ora bakal dudo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku digame lara salah dendo pokoknya salah dendo neng opo sliramu tega ninggal aku kuwi lirike wis Piye Pak? Neng opo sliramu tega tinggal aku tinggal aku saya tanpa dosa atiku karontar yo gustiku Gustiku lanyuwun ngapura nanti kan lagu menika mboten ngirangi Pak Karopatro saged saking Regita Campursari ngadipun pandegani panjenenganipun Kang Mas Bondan Antoro. Lagu spesial buat Bu Endang yang ada di Pulau Gadung. Bapak Yudo. Aku paten ono wae timbang aku bisa karo kowe tangismu ono pangkonku kok go tutup wengi sing hatimu atune atiku iki mung sliramu kang bisa tambani Cie. balong klopo paribasan tresnamu jebul edo-edoan Mbak Betty Kedalana aku iki aja nganti aku boncandi walasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji ae temen atimu tanpa dosa kowe ninggal aku balekno talining tresno aja nganti ilang muspro Selamat sore Mbak Indah.
ku patenono wae timbang aku bisa karo kowe wangi sing hatimu patune hatiku iki ilmu kan bisa nambani balong kropo peribasan tresnamu jebul etok-etokan kok wengi temen atimu tanpa dosa kowe ninggal aku balekno talining tresno aja nganti ilang muspro wengi sampun katur Bu Endang sekalian lho Pak Yudo. Toko material Kalita. Oh ya, ayo Kok. Ayo Koko. Cece yang punya toko bangunan lo iki. Kalita. Ayo. Regita, ayo Cece. Asolole. Asik, wes sabar. Regita Asolole. Orang kaya. Cece yang punya toko bangunan. Kalita. Jebul wis sore weteng kelono katon awe-awe bisa cek prayogane kali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe asik cek Kalita Matria thank you yang punya bangunan lo iki asik sukses selalu Cici Koko
pokok bangunannya. Dik Beni tak kira kuotaku sing tek ora yen nyawang manis sesemu kaya bisa meluluhke atiku rina wengi ra bisa turu yen kelingan solah lan guyumu iki tak titipke jaganan nyati salawase tresno iki ra bisa bisa senadyan dik wiwine adoh papate Ket mau kok Dek Wiwin jane ada apa? Oh, Dek Wiwin toh, Dek Wiwin itu ya Ada apa? ada apa-apa. Ayo ada apa? Semangat aku, selalu support aku. Sel. Mbak Wanti Sugeng Sonten sehat-sehat Mbak Wanti. Mugi kunjung Mas Warsito itu. Sehat-sehat Mas Warsito. Sesemu kaya bisa meluluhke hatiku saben dina ora bisa turu yen kelingan solah lan guyumu tresno iki tak titipke jaganan ngati salawase tresno iki ra bisa bisa senadyan aku nek adoh papate Begitu Mas Warsito itu sehat-sehat, Mbak Wanti semuanya matur sembah Iki nuwun. pamundutan sinten Pak No? Hamba Allah. Oh hamba Allah. Mas Wahyu, Om Truter Harjo Karawang.
Bu Endang, keluarga besar Ngamun Jati Pulau Gadung. Pamujiku marang muga uripmu tentrem saklawase Ini tamu VIP minta lagu. Mas Warsito itu. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wewangi semi arom kembange melati dasar bulan nen dadari wabahku setia rumah sonolo sasat api oreng karetiko katya puspita ing nendra hanjang kepitresna rasa tresna kang sejati manggiya lestari pangidung tembang suci yen semi sajroning sepi cahyamu amadangi saratri kadya kembange ati angan-angan kula lono taman miteri tanpa wanganan lamaku nembus marang kabahagiaan banget maneh sinawan Regina wong bagus senyar maksonolo sasat api oreng karetiko katya puspita ing nendra panjang kepitresna rasa tresna kang sejati manggiya lestari angidung tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu amadangi saratri kadya kembange ati angan-angan kula lono taman miteri tanpa wanganan lamaku nembus marang kabahagiaan banget maneh sinawan wong bagus sing tak sayang Lestari sampun katon Je. Ora ngira yen ngapusi tega nglarani atiku
wis lara tenan Pak No. Tega tenan mring sliramu. Aku ora nyono, ora ngira yen sliramu nandang bronto. Jim baleni Pak, kurang dhuwur. Ora ngira yen ngapusi teka nglarani atiku sliramu tansah sumanding marang priya pilihanmu tak jaluk tak jaluk elingo marang aku tega temen sliramu tega nglarani atiku sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu rena wengi tak ati-ati ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamung sira kang bisa nambah
kang bisa nambani Monggo Mas Gino. Aja suman Buka sini langsung ayu tresnaku ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihku. Om Jimin sehat-sehat. Banget ora ngira nelongso atiku sarawunge kang nyoto ado papane pancen dipisahke dening panggawene kang tansah reju hamung tansah adu-adu memanismu kang nyoto di atiku jaku waten ora kendhat tansah aja nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mring rasane yang wiji Mas Wahyu Sungsia. Karyadi sing siang
tansah mikir aja nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mring rasa